ora melek mripatmu kowe malang kadak mripatmu menteleng kaya bandeng aku patih saka negara Madras ora ditata krama ora tau diajari marang Udanegara karo sesembahmu karo gurumu Bagaspati. Kudune yen pancen ngaku Sentana Praja kowe sing nyontoni marang bab sing becik, nyontoni babakan kautaman lan uga tata krama. Wong ngisoran iki mung manut karo sing dhuwur, yen sing dhuwur ngajeni karo sing ngisor yo ngurmati ning dhuwur. Yen kowe mung butuh karo gawe gendro, gawe geger, aku yo wani karo kowe. Kowe ngadalah. Aku ora duwe hitungan karo kowe, ora duwe perkara karo kowe. Aku butuh ketemu karo gurumu Resi Bagaspati. Iki wanci tengah wengi. Panjenengane nedengi manjing ana ing sanggar pamujan. Tan Murunga meminta marang Syekh Nugrane Hyang Agung yen pengin ketemu sesuk-esuk. Aku ki patih, aku ora peduli. Yen nganti kowe ngalang-alang nganggo bakal pinanggih kelawan Resi Bagaspati. Apa kelakon ana murid pertapan Argoblah dadi pengewan-ewan? Sapa sing dadi pondok? Wah, jarak perkara tenan. Pesekan jroning dewa manci koton sang padrangipun
Ayo. Untuk Wigna cetha lamun ta kowe ora kena diman. Sawangen apa kang katon? Ora kaget tibakno marang Utut Wigna aku ora bakal endo. Kang urung raendo pecah sirahmu. Kene jalan patimu Utut Wigna. Ayo, aja minggat. Kacampuh samya medali lir kadet wiledeng kodo kahyanggung manguncang niti Suramrata Jayamrata gerbuten aku ayo sak anane putra siswa saka ing pertapan Narga belah maju bareng Patih Tuhayata kang dadi tanding. Iki ana wujude Denawa sing dandan cara Brahmana sapa? Nuwun pangapunten Raden Patih. Kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing pertapan mriki nami kula Bagaspati. Lah iki sing tak golek. Blaka Suta blak potang terus terang Resi Bagaspati. Anggonku munggah ana ing Arga Belah. Yektine diutus dening sesembahanku.
Narendra ing Mandaraka Prabu Mandradipa ya Prabu Mandrapati. Apa bener kepara nyata lamun ta putra Ratu Mandaraka Anggir Narasoma sambung katresnan kelawan anakmu wadon sing jenenge Pujawati. Inggih pancen kados mekaten. Lah dalah. Ripalungguhan iki perintah tunggal saka sesembahanku. Kowe kudu bisa medhotake katresnane bocah loro kuwi mau. Ngibarate kaya langit karo bumi ing atase putra ratu kok nganti gandeng katresnan kelawan anake Brahmana gunung tur sipate buta kaya mangkono. Yen nganti ora gelem megatake katresnane cah loro, aja gelo, aja tuwa yen pertapan lak dadekke bumi angus. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abromarpata waladala sagad dewa Bathara. Apa merga jaman sing wis sepuh, donya sing wis rapuh, sing kudune pejabat negara Sentana Praja ki ngayomi karo wong cilik ning parandene saben-saben nemoni karo para kawula gedhe kang dadi pangancam lan pangincim. Apa pancen kira-kira dolali lamun to dheweke bisa dadi pejabat ki gunake suarane para kawula. Bareng wis dadi mung nyiksa karo rasane wong cilik, ora perlu kakean bebangal. Janji ora kok pedhotake katresnane Narasoma kawan Pujawati. Tak obong pertapan. Kula sagah medhotaken katresnanipun Raden Narasoma kaliyan anak kula pun Pujawati. Yen nganti ora bisa, yen boten saged kula entengaken pejah kula. Lah, kok ngono. Sabda Brahmana Raja, sabdane pandhita pangandikaning ratu kudu sepisan dadi. Yen nganti kowe lincating janji ora bisa medhotake katresnane bocah loro, kowe njaluk mati. Nggih. Sanes sinten-sinten ingkang mejahi kula piyambak mangke ingkang badhe ngrampungi gesang kula. Aja mung dadi janji, aku butuh bukti. Kula buktekaken. Delang para kingkin lir mangutwa kang layon denyo ilang memanise